Oh, tanda ini nanti paringi dewi-dewi sing sisuk ngurusi panjae sing loro urusi tanda e. Lajalah lo bok kurang ajar yung dari Sanggran Riang Joko Barat saiki ngayai tugas ning Paluwombo Reng Kacibah Noto Projo Laksono nggoning Paluwombo supaya dadi gembiraning perundangan yung kula yang mung siji panyuwunku Idenono Pangestu Riang Yoyo supaya kesempatan piyo Apa?
nyambung gawe sing ana asil gunane. Aja males, aja males.